Para sederek pasamuan ingkang dipun tresnani dening Gusti, wilujeng pinanggih ing renungan patinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Kliwon 13 April taun 2026 Minggu Paskah kang kaping pindho. Wacan kitab suci 1 Korinto 15 ayat 12 tekan 20 lan kawaca ayat 20 kanthi jejer wong mati bakal katangekake. Mekaten Lembaga Alkitab Indonesia Basa Jawa taun 1994 1 Korinto 15 ayat 20. Nanging sing bener ya kuwi Sang Kristus wis kawungokake saka ing sedo. Lan kuwi sing dadi jaminan yen wong sing wis mati ya bakal katangekake. Ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake ing uripe. Haleluya. Amin. Para sederek ana tembang dolanan. Lolobah wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek duwit. Sair ing tembang iki nggawa pitakon apa urip iku mung kanggo golek dhuwit lan yen wis mati ya wis ora iso obah mung meneng wae lan dikuburke wis tamat. Wiwit jaman kuno ana wong sing ora percaya marang patangene wong mati. Ing antarane wong Yahudi ana golongan wong Saduki sing ora percaya menawa wong mati bakal katangekake. Lan sing kudu digatekke ya urip saiki lan amarga pati iku dadi wekasane urip ora guna mikirke sakwise mati kepiye. Para sederek, ateke pasamuan Kristen iku katalesake ing lelampahane Gusti Yesus kang wungu saka ing antarane wong mati. Pawarta bab Gusti Yesus kang gesang ngalahake pati iku cetha lelawanan karo kapercayan menawa pati iku sing mungkasi urip. Wungune Gusti Yesus saka pati iku dadi jaminan menawa wong sing wis mati ya bakal katangekake. Pawarta menawa Gusti kang sedo sinalip kasarekake kawungokake ing dina katelu lan gesang. Natingal marang para sekabat lan sumengka ing dampar kamulyan ing sisih tengene Gusti Allah Sang Rama. Iku dadi pepesthen menawa sapa kang pracaya marang panjenengane uga bakal melu ngalahake pati lan urip langgeng nunggil kalian Gusti. Para sederek, saben minggu ing pangabekti pasamuan kita nglairake pengagen pitados rasuli. Marisi piwulang lan ngamini pawarta saka para rasulipun Gusti Yesus. Kita ngantepi patangene wong mati urip langgeng awit sih rahmate Gusti kang paring pangapura. Nunggil kalian Gusti kang wungu lan gesang ngajak kita ngener marang urip langgeng. Lelawanan karo piwulang sing ing wekasane ya mung pati. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Menapa gesang panjenengan sampun ngener marang urip langgeng utawa isih kawengku dening pati. Monggo katuran nyuraos. Lan pandonga. Duh Gusti, mugi panguwaos ing patunggilan kalian Gusti Yesus kang wungu saking antawisipun tiyang pejah lan menang ngesorake pati lan kuasaning dosa nyantosake kawula sedaya pasamuan ing pakaryan kang ngaosi urip lan nglawan sawernining dosa kang tumuju marang karusakan lan pepati.
wonten ing Gusti Yesus kawula ndedonga. Amin. Para sedherek pasamuan, mekaten renungan patinan mugi Gusti paring berkah dhumateng kita sedaya. Wilujeng Minggu Paskah ingkang kaping 2. Amin.